Ada set. Syok. Oh, jadi berdas ngocok. Cek. Sah. Berhasil. Monggo. Oke, tinggal kurang di bano tanda E tenggil. Set, barangnya tercakat gula. Matanya biasa joket gula nih. Set, ser, ha, aniki, ha, set. Maskotnya Jawa Timur, sambut dengan tepuk tangan yang meriah, tari Remo. Siasi, jombang, jombang. Triasi Yesiska
aku koyo Mbah Mat malean. Injih, matur suwun sangat sampun dugaaken kula saking Jombang. Ki pinanggean jumpa perdana nggih Mas Noglen. Nggih, jumpa perdana kalian grup Campursari Sri ACCS. Saking Jombang. Nah, nggih mugi-mugi kemawon rawuhipun Sri ACCS ndadosaken panglipuring kadang-kadang ingkang wonten ing laladan Wonosonyo. Wonosonyo. Kita menika wonten ing ereng-ereng gunung Penanggungan nggih. Mugi-mugi kadang-kadang penanggungan nggih Wonosonyo khususipun benjang-benjang saketo ngrawuhaken malih kalian ning Sri ACCS. Amin. Nggih supados paseduluran saking Sri ACCS tambah kathah. Lah ngoten to ning? Injih amin. Pun geneng niki dirantos ingkang badhe nyamir niki kata sangat lanjut nggih. Injih lanjut mawon. Ingkang sampeyan mirsani saged lenggah ingkang sekeca tinimbangane ngadeg kabeh kok pegel. Nggih, monggo pinarak ingkang sekeca mbak-mbak ibu-ibu monggo. Lanjut. Niki ngremo sambel mantun kula lanjut sawetara malih.